Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'd. Kajian Fiqhul Muqaranah kita lanjutkan menggunakan kitab Bidayatul Mujtahid. Sudah sampai kepada masalah qadha, peradilan. Kita sekarang memasuki boleh tidak dalam satu kota, katakan satu kabupaten, ada dua hakim, ada dua pengadilan, ada dua kantor peradilan, atau harus satu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min syartil qadha'i, lan iku di antara syarate peradilan, inda malik mungguh malik, ayakuna utai ento ono wal qadha iku wahidan, hanya satu kota satu. Cara Imam Malik. Tapi wa Syafi'i utai Imam Syafi'i ku yujuzu ngolehke sapa Syafi'i ayakuna ento ono iku fil misri ing satu kota sapa qadhiani, dua qadhi, dua hakim. Lah tinggal itu menurut saya tinggal jumlah penduduknya, atau nak penduduk ECD hakim media rada lumayan akeh loro, 10 juga boleh kalau memang penduduknya padat. Wa idza rusima, nalikane dikai apa aturan likulli wahidin kanggo saben-saben hakim siji minhuma sang qadhiyan mo, apa ma aturan yahkumu kang hukumi ngono sapa kul wahid wihi ing dalem mau. Wa insyurita lamun disyaratake apa ittifaquhuma kesepakatane qadhiyan fi kulli hukmin ing dalam setiap hukum, lam yajuz mongko ora kena apa syarat. Wa insyurita lamun disyaratake apa al-istiqlalu kemerdekaan fi kulli wahidin kang saben-saben siji minhuma sang qadhiyan fawajhani ai fafihi mongko iku dalam syaratul istiqlal wajhani utawa norong wajah, ana dua pendapat. Al-jawazu ya ana sing olehi wal manulan dilarang. Qala hale ngendikan ngono sapa Malik, wa idza tanaza'a, nalikane bertikai sapa al-khosmani, dua orang sing bersengketa, bi ikhtiyari ahadima, dalam memilih salah satu dari dua hakim tadi, wajib mengwajib apa ayak tari'ah yen to apa jenenge lotre, di apa jenenge di lotre, diundi sapa qadhiyan mau indahu ana sandinge ayak tereng tong lotre sapa al-khosman indahu ana sandinge ahadima. Wonten wa amma fadhailul qadha, anapun utawi keutamaane menyandang hakim, jabatan hakim, iku fakasiratun mongko akeh. Wa qad zakara, hale temen wis nyebut ha ing fadhail sapa anasu menungso fi kutubihim, maksudnya menungso para ulama. Ya silahkan buka kitab-kitab lain gitu maksudnya. Tentang apa keutamaan qadha fi kutubihim, dalam kitab-kitab Anas. Wa qad ikhtalafu lan hale temen sulaya berbeda pendapat sapa ulama fil ummi. Enda mong sing rasa maca nulis.
ya juzu apa ta kena apa ya kuna yen ta ana sapa ummi iku qadian dadi hakim. Wal abyanu ta sing luwih cetha iku jawazu kenane. Ora iso maca terus kena dadi qadi. Likauni krana anane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ummiyan ora iso maca nulis. Ya dalam perkembangan zaman ya mestine qadi iku zaman sekarang ya kudu iso maca nulis lah. Soal Nabi tidak maca nulis itu kan pada era tersebut ya. Sekarang ini kan persoalan berkembang sedemikian pesatnya ya perlulah bisa baca nulis qadi itu. Waqala lan ngendikan sapa kaumun satu kelompok ulama la ya juzu ra kena sapa lumi wong sing rasa maca nulis ora iso dadi hakim. Wa an Syafi'i lan iku sangi Imam Syafi'i al-qaulani utawa rong qaul jami'an hale sekabehane. Li annahu krana sakmene kelakuan iku yahtamul member apa ayakuna yen ana apa zalika mengenal al-ummi mau ummi dadi hakim. Iku khasan khusus yang barangkali itu khusus untuk Nabi. Saiki badane jeneng Nabi. Apa ada khulafa rasyidun sak teruse mengangkat seorang hakim yang tidak bisa baca tulis. Dia bisa baca tulis kabeh lah. Meng jeneng Nabi tok itu khusus. Limau di'il ajzi krana panggonan ketidakmampuan Nabi untuk baca tulis. Lalu ana hikmahe nek Nabi iso maca nulis akan dituduh Nabi itu hanya menyimpulkan dari kitab-kitab Allah yang terdahulu disimpulke di permak sithik-sithik ngono. Tidak seperti itu. Al-Qur'an itu murni dari Allah. Untuk Nabi tidak jiplak sana, jiplak sini, tidak. Nah, Nabi sama maca nulis kan dikira penjiplak, nanti plagiator. Tidak seperti itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wala khilaf ala khilaf mawjud fi jawazi hukmil imamil a'dham. Ing dalam kenane oleh mutus al-imamul a'dham Khalifah Amirul Mukminin, penguasa tertinggi. Wa tauliyatuhu utai ngangkate imam lil qadhi maring hakim. Hakim itu diangkat oleh presiden, nak cara Indonesia ini, oleh penguasa tertinggi. Iku syartun dadi syarat. Fi hati qadhi dalam absae oleh mutus qadhi mau. La khilafah halorana perbedaan itu maujud a'rifu kang ngerti sapa ingsun ing dalam khilaf. Waqtala bulan sulaya sapa ulama min hadzal bab fi nufudhi hukmi man ing dalam terlaksanane putusane wong radhiya kang wis ridho ing man sapa al mutadaiyan wong loro sing saling mendakwa. Miman sanging wong laisa ora sapa man iku biwalin dadi penguasa alal ahkami ngatasi pira-pira putusan. Muhakkam iku mau. Ya muhakkam itu ya mestinya menurut saya dipakai untuk kondisi-kondisi tertentu. Ketika tidak mungkin menggunakan hakim asli, hakim resmi, ya muhakkam dipakai lah. Contohnya mau ono wong pesawatnya tiba di urip rombongan, ya wong telu urip, utawa wong telu ya wong lima lah urip, wong lima urip. Sing ono lanang iji ono wedok iji. Lah terus ora ana waline wedok iki. Ora ana waline. Maka kondisi seperti itu ya muhakkam lah. Salah satu dari kawannya tiga itu sing dianggap adil menetepi persyaratan diangkatlah oleh mereka berdua
kami mengangkat kalian, kami berdua mengangkat sampean untuk menjadi wali saya. Terus sarannya, ya saya menerima. Terus tolong Pak Wali, Pak Hakim, Pak Muhakam, sing wedok ngomong, nikahkan saya dengan laki-laki ini. Nah, terus dia melakukan menikahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Itu pendapat Imam Malik boleh. Ya kaya mau ana wong pegatan terus idahe ngantek-entek urung dirujuk. Bareng wis idahe entek dekne kepengin balik. Kan harus dengan pernikahan baru. Ya. Waline gak ono. Kudune wali hakim. Wali hakim sing resmi tidak mungkin menikahkan. Kenapa? Ketika dia mentolak, mencerai. Tidak dengan jalur resmi. Nak jalur resmi menurut hukum kan harus di peradilan, perceraian. Nah ini karena perceraian tidak diakui, bagaimana mungkin dia akan menikahkan. Nah kalau ngoten niku terpaksa muhakam. Waqala ngendikan sapa Syafi'i, Imam Syafi'i ada dua pendapat. Ada yang membolehkan, ada yang tidak membolehkan kaulnya. Fi ahadi qaulai inna salah sini pendapat loro Syafi'i la yajuzu ora kena. Wali muhakam ora kena, tapi riwayah yang lain membolehkan. Waqala ngendikan sapa Abu Hanifah ya juzu kena. Apa niku wau? Man radiyahul mutadayyan mau. Iwa wafaqo nalika nocoki apa hukume muhakam mau hukma qadil baladi ing hukume ing putusane hakim resmi. Ya to iki cocok nah. Ojo kira-kira sing bertentangan. Bismillahirrahmanirrahim. Bidang apa saja hakim boleh memutuskan perkara. Masuk al-babus tsani. Al-babus tsani tetap nomor iku fi ma'rifati ma. Ing dalem ngawuri perkara-perkara yaqdi kang mutus sapa qadi bi kelan ma. Wa amma fima anapun ing dalem barang yahkum memutus sapa qadi. Fattafaku. Mongko sepakat sapa ulama annal qadhiya sak temene qadhi hakim iku yahkumu iso mutus sapa qadhi bi kulli syai'in dalam segala sesuatu minal huquqi sang berhak kana hale ana apa al haq atau syai'in minal huquq mau iku haqqan dadi hak lillah kedua Allah au haqqan lil adamin. Apakah hakullah atau hak adami? Hakim bisa memutuskan. Wa anna ulan satune hakim sing resmi mau iku naibun minangka pengganti. Anil imami sang imam al-a'zami kang imam terbesar atau penguasa apa? Istilah itu ya Amirul Mukminin lah katakan gitu. Bihadzal makna yang dalam kira arti. Wa anna ulan saat temene qadhi iku yaqidu iso ngakitke sapa qadhi al ankihata ing boro-boro pernikahan bagi wanita yang tidak punya wali. Wa yaqid wa Bismillahirrahmanirrahim. Wa yuqaddamu lan didhisikake sapa al-awsiya'u wong-wong sing diwasiati jadi hakim. Tahu diwasiati untuk jadi hakim oleh penguasa sebelumnya. Oh iya, setelah
apa itu Turki Utsmani, kekhalifahan Turki Utsmani bubar. Ya. Terus NU berdiri. Nahdlatul Ulama berdiri, ada pengurus Suriah, ada pengurus Tamfidiyah. Kemudian saat itu tahun 1926 NU berdiri itu, pemerintahan masih dikuasai oleh Belanda. Belanda secara hukum Islam tidak berhak untuk menjadi hakim. Mengangkat hakim juga tidak sah untuk urusan-urusan agama. Maka saat itu pemerintah Indonesia baru 45 baru muncul. Baru ada Menteri Agama, kemudian bertahap ada peradilan agama. Sebelum 45 nggak ada kayak gitu. Lah kemana mereka mengadu untuk orang-orang yang tidak punya wali? Akhirnya mereka muhakam kepada para Suriah NU. Jadi Suriah NU itu sebetulnya NU berdiri itu ya harus, kalau tidak berdiri saat itu ya ada kewajiban yang terlantar dari syariat Islam. Untuk mutus-mutus ke perkara yang berkaitan dengan agama. Makanya Allahu Akbar. Jadi sebenarnya wong-wong sudah mengecam Nahdlatul Ulama, gembar-gembor malah merono mrene ngenyek Nahdlatul Ulama. Seolah-olah Nahdlatul Ulama tidak peran, punya peran organisasi baru. Ya Allah ya Rabbi, kamu di mana ketika tahun setelah Turki hilang itu, bubar itu 1924, terus NU berdiri 1926, segera berdiri untuk menutup, jangan ada kekosongan. Kamu di mana? Kamu kok tidak terima kasih toh kepada peranan NU, sehingga Indonesia yang mayoritas Muslim ini ana sing ngomong, wes saiki gak ada gembar-gembor tok ngono. Sing ngomong kuwi, lha nek wong ora ana sing ngomong terus piye? Wong ora diwali piye? Ora ana sing ngurusi kaya ngono. Ora jadi generasi berikutnya itu bisa saja menjadi generasi anak-anak zina. Diramut kaya ngono ra matur nuwun, malah ngritiki saenake dhewe kaya yo paling alim-alimo dhewe. Sadarlah, jangan begitulah. Wong iku kudu jembar wawasane, melihat dari berbagai aspek. Ojo satu aspek tok terus gubar. Momone ono kelirune sithik, ono kurange sithik terus dibabat habis. Ngono kuwi aja kaya ngono, kuwi emosional itu. Mbok husnuzon sithik napa? Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Nindi terhadap peranan NU yang seperti itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wahai yuqaddamu apa to didhisikke sapa al-a'immatu pira-pira imam fil masajidil jami'ah, ing masjid-masjid sing dienggo Jumatan. Bi kowe ing dalem al yuqaddamu khilafun utana khilaf. Wa kadzalika kowe khilaf. Hal yastakhlifu. Apa to iso gawe wakil ngono sapa qadhi hakim mau. Fi kowe ing dalem hal yastakhlif khilafun utana khilaf fil maradi ing dalem larane hakim. Safari lan lagi lunga. Illa ayyuzana
kecuali yang tadi diizini sapa lahu hakim mau diizini untuk gawe wakil. Bismillahirrahmanirrahim. Walau salah ora ana apa kelakuan iku yudhuru diperhatikan apa fil haya ing dalam hidupnya hakim. Wala fi ghairi zalika ora ing dalam mengkono lah marot lan safar minal wulati sang beberapa wali. Wali yudhuru kan diperhitungkan apa fitah ciri ing dalam istilahnya apa? Mengekang ala sufaha ing atase wong-wong sing bodho banget nganti ora iso transaksi. Aindaman munggu ulama yaro kang berpendapat sepaman at-tahjira ing mengekang dari transaksi alaihim ngatasi sufaha. Wa min furu'i hadzal babi, lan iku di antara cabang-cabang kilabab. Hal ma yahkumu fihi al-hakim yuhilluhu lil mahkumi lahu bihi wa illam yakun fi nafsihi halal. Ngeten ana masalah. Apakah hukum hakim itu bisa menghalalkan sesuatu yang sebetulnya orang itu tahu itu bukan haknya dia. Contoh, ada orang punya kambing, terus waktu beli tidak ada buktinya, tidak ada saksinya, terus dicuri oleh seseorang. A punya kambing dicuri oleh B. Terus A menggugat di pengadilan tanpa bukti-bukti. Maka yang dimenangkan adalah B. B yang sedang menguasai barang itu. Yang sedang menguasai barang itu dimenangkan. Tak podo-podo ora ana buktine. Sebab kalau tanpa podo ora ana buktine kok boleh mengambil. Wah, berat engko saben wong nuduh-nuduh ngene wong liya ya. Harus ada buktinya ketika nuduh. Nah, orang bukti ini kalah. A kalah. Meskipun asline kuwi pancen yo HEA kambing itu. Lah, akhirnya hakim memutuskan kambing itu dimenangkan B, jadi dikuasai oleh B kambingnya. Pertanyaannya, dengan putusan hakim bahwa kambing itu menjadi miliknya B, padahal B tahu bahwa itu bukan milik dia pencuri. Hanya menang dalam hukum. Apakah kambing itu menjadi halal untuk B? Ya enggak. Ya, kambing tetap haram. Nek wis bar diputus ngono kuwi ya. Dek kudu njaluk ngapura karo A, kambinge dibalekno. Lho kambingmu. Aku mengetes hakime tok. Hakime kan dhisik kancamu sekolah ning SD SMP. Kancamu mondok jajal bilani kamu pora pengen ngetes tok. Nah, ternyata hakimnya tetap jujur memenangkan saya secara hukum syar'i luhir saya menang dan ternyata saya dimenangkan. Neng aku ra iso memanfaatkan kambing ini minum kambingmu pancene balekke. Kudune ngono kudu dibalik. Dadi ora iso ngalalno barang sing haram. Gara-gara putusan hakim dia menang. Kalau dia tahu bahwa itu betul-betul bukan hak dia. Hal ma apa tau utawi barang yahkumu kang mutus fi dilma sebal hakim. Diputus tadi, misalnya soal kambing tadi. B dimenangkan, pencurinya dimenangkan. Karena A pemilik aslinya tidak punya bukti. Iku yuhilu iso ngalalake apa mayah kemubil hakim. Iku yuhilu iso ngalalake. Sopo ya bener. Ing wong
atau hu ing barang aja, hu ing barang. Lil mahkumilah kanggo wong sing dimenangke dalam persidangan bi kelawan ma ngono wae. Wa ilam yakun senajan ora ana iku fi nafsi dalam zate ma iku halal zate asline kan pencurian kan haram. Ora iso ngalalke. Karena dia tahu. Nah sekarang barang itu kemudian dijual ke orang lain misalnya. Pelaku penjualan itu dosa. Nah saya nggak ngerti tuku di dalam pasar kambing. Kita tidak tahu bahwa itu kambing pencurian. Ya ora dosa, ora ngerti. Nah harus ngerti piye, ya kudu dibalekno. Dibalekno duit tarik kembali, batalkan jual belinya. Nah, sing kacau mau nakal dasare pencuri, ora gelem balekno duwite. Apa kena wedhuse mbok sembelih? Ya ora kena, tetep dibalekno. Duwite engko sak sadare dhekne, sak sadare sing nakal kuwi mau. Repot nggih pancen. Dadi wong jujur iku rekoso zaman akhir. Tapi kudu iso. Bismillahirrahmanirrahim. Wa zalika uta mengkono-mengkono hal mayakumu mau iku annahum satna ulama iku ajma'u sepakat semua ulama ala anna hukmal hakim saat temen hukume hakim bizahiri kawan zahiri perkara allazi ya'tari kang nekani ngono apa nekani sapa hakim bi ing zahir. Dia hakim itu menghukumi secara zahir. Barangnya dikuasai oleh B, A menuduh tapi tanpa bukti. Ya B miliknya B. Hakim itu wajib apa? Menghukumi secara zahir. Mulai dhisik kono cerita wallahu alam kebenarannya. Katanya ada seorang waliullah, wali ibadah di pinggir gunung. Terus dia punya kambing 2. Terus setiap hari itu dia makan sayur-sayuran sekitarnya karo minum susu kambing itu. Untuk kebutuhan kehidupan dia sehari-hari di nerati bujur hati anak, wis ngibadah tok menunggu hasil dari kambing itu. Kambing loro. Lho kambing loro itu tidak dicolong toh. Dicolong karo wong pencuri. Bareng dicolong padahal ngunggune wali. Duwine kuwi tok. Ora duwe liya-liya. Colong. Maling kebangetan iki. Maling sing kebangetan. Ora kira-kira maling. Nah, terus waline iku mau ikhtiar lah. Sedih lah bagaimanapun kuwi kehidupane dekne are. Lah terus aku piye kan ngono. Digoleki ning pasar kambing, mesti kok didol ning pasar. Terus sampai di dekat pasar konangan, Bu, iki kambingku iki. Iki kambingku loro iki. Terus wong iku mau dicekel lah sing arep dodol kambing loro. Cekel. Ora, sing kono ngakune, ora iki kambingku dhewe. Ora kambingku, ndi buktine? Akhirnya digawa ning pengadilan. Hakime mau ahli fikih, hukum syariah zahir paham dene. Terus takon karo katakan wali ini mau A. Pak wali A, apa betul 2 kambing ini kambingmu? Iya itu kambing saya, itu dicuri itu. Sing dicuri sing A ya. Dicuri oleh B itu. Itu kambing saya. Demi Allah itu kambing saya. Saking sedih wali mau soalnya dia kan kebutuhan kehidupan sehari-hari. Wah, sendiri hakim kudu takon lah, gak ada bukti betul. Betul gak ada. Saksi-saksi boten wonten. Saksine Gusti Allah.
Lah terus hakim takon karo sing pencurine mau kambing loro. Itu kambingmu ya? Iya, kambing saya asli. Tidak fotokopi. Orang ana foto. Apa kambing fotokopi? Ini asli kambing saya. Nah, baru kaya ngoten engkar mau. Dan itu saya yang bawa. Dipekeh kalau siapa yang membawa barang ya kui yang menang. Kalau penuduhnya tidak punya bukti. Terus ini ternyata dia tidak mengakui itu kambing curian, itu kambingnya dia. Waline sing amau terus donga. Ya Allah Gusti, jika ucapanku benar bahwa 2 kambing itu milikku dicuri oleh B, tolong kursi ini Pak Hakim diputer. Kursi mubeng kayak mabur. Sing di kursi ini Pak Hakim. Pak Hakim ngerti iki ngadepi wali. Tapi orang gunakno peke. Wali tapi orang gunakno peke. Terus hakime wong ahli peke genti ndonga ya Allah Gusti. Wong kula niku namung nglaksanakno hukume jenengan secara zahir. Nak pancen kula nglaksanakake hukum jenengan secara zahir niki leres. Aturi supados kursi kula mandek. Sumubeng sepatu mandek. Jare terus kursine mandek, jekret. Waline kalah. Ya soalnya Fikih mengatakan, hukum Islam mengatakan dimenangkan yang membawa barang ketika sama-sama tidak punya bukti. Jadi kursinya terus mandek. Jadi nyekeli hukum itu maknanya ora salah, hakim memutuskan bahwa kambing itu menjadi apa dikuasai oleh B, pemilik aslinya ngaplo meskipun wali. Itu pernah terjadi juga pada era nipun Sayyidina Ali. Sayyidina Ali itu di samping sudah ada legislatifnya, para ulama-ulama yang beliau ajak musyawarah minangka legislatif dan beliau adalah eksekutif. Beliau juga membentuk yudikatif, mengangkat sebagai hakim agung namanya Qadhi Syureh. Qadhi Syureh itu kawannya Sayyidina Ali, orang yang khusyuk, ahli hukum, adil, tegas. Terus diangkat menjadi hakim agung. Asy-Syafi'i mungkin untuk ngetes saja. Hakim sing tak pilih iki nyekeli ngerti hukum ora, ping pindune konsekuen dengan hukum apa tidak. Baju kerene, baju sing ada tipis-tipis apa baja kuwi, baju apa jenenge? Zirah. Kan larang regane. Wong ada baja tipisnya yang pilihan. Wah iku nek dipedang ditombak ya ora mempan sing nganggo zirah mau. Wes. Baju zirahnya hilang. Pas waku merah baju zirahnya itu dienggo karo wong Yahudi. Wah, akhirnya saya kenali asem nih. Jebul dicolong cah kuwi to. Yahudi kuwi. Terus dilaporno kesempatan kanggo ngetes Qadhi Syureh. Mahal Sayyidina Ali yang ngerti hukum, tetap dimenanglah pemilik yang membawa barang. Lapor ke ini Qadhi Syureh. Padahal Qadhi yang bentuk dia sendiri, yang angkat beliau sendiri. Dilaporkan ke Qadhi Syureh. Apa yang terjadi? Qadhi Syureh tanya, tolong sampaikan laporannya, ada apa Sayyidina Ali? Sayyidina Ali lapor, saya punya baju zirah sing cukup mahal itu, ada baja-baja tipisnya, lempengan baja tipis-tipis. Ini kena pedang mau ceng ngono tok ae. Terus
Ternyata hari ini saya tahu dipakai oleh si orang Yahudi itu. Saya minta supaya baju itu dikembalikan ke saya. Kalau disuruh terus takon karo sing Yahudi, apa betul itu bajunya Sayyidina Ali? Wah, itu baju saya. Itu baju saya. Sayyidina Ali tanya, kamu punya bukti enggak? Enggak punya. Enggak punya. Qadhi Syura terus kemudian memutuskan yang menang adalah siapa? Yahudi itu. Sayyidina Ali dikalahkan. Nah, karena tidak punya bukti. Nah, ternyata seperti itu. Berarti Sayyidina Ali itu sampai mengatakan alhamdulillah, aku bersyukur kepada Allah, ternyata hakim agung yang aku angkat sudah bisa melaksanakan tugasnya dengan sebaik-baiknya. Meskipun terhadap Sayyidina Ali tidak pilih kasih. Kalau hukum memenangkan Yahudi, ya Yahudi yang menang. Yang ngangkat dia ini tetap dikalahkan. Demi hukum. Karena Allah tentunya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, apakah itu menjadi halal untuk Yahudi? Ya enggak. Tetap haram. Tapi dia dimenangkan secara hukum peradilan. Lah nanti masih ada peradilan di akhirat yang itu tidak bisa dimain-main. Mulane ini wonten Al-Qur'an wonten kok alaihissallahu bi ahkamil hakimin. Bukankah Allah itu adalah zat yang paling adil dari semua hakim-hakim? Itu. Bismillahirrahmanirrahim. Kamu diperlakukan tidak adil di dunia, ya nyuwun wae peradilan besok ning akhirat. Terus putih ini waktu tunggu. Iku la yuhillu ngoten nggih. Iku la yuhillu orang ngalalake apa hukmal hakim bidzahir mau haraman ing barang haram. Wala yuharrimu lan ora iso ngaramake ngono apa hukmul hakim halalan ing barang halal. Wadzalika utawa ngono ajma'u mauku fil amwali ing dalam urusan bondo-bondo khosatan hari khusus. Liqauli karena pengendikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah terus nasibnya Sayyidina Ali semacam itu gimana? Nasibnya wali mau sing duwe wedhus. Jadi ini ridho wae wong iku wis putusane hukume Allah secara zahir ngono. Ya Allah aku ridho. Tapi kalau dijoli ya teng akhirat, nah, dijoli swarga ngono ora. Ora apa-apa ning donya. Kamu ning donya dizalimi, nyuwun karo Gusti Allah. Besok ning akhirat dijoli sing sae nggih Gusti ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi yang ngendikan ngoten, innama ana ang besne uta ingsun iku basyarun seperti aku ini manusia. Mislukum yang seperti kalian, kang seperti kalian. Aku ini menungso. Wa innakum lan sak temne kalian iku takhtasimuna padha nglaporake perkara sapa sira kabeh ilayya maring ingsun. Dalam persidangan aku memutuskan kemudian fala alla ba'dakum mongko menawa sebagian dari kalian iku ayakuna yen ta ana sapa ba'dukum iku alhana luweh pinter bihujjatihi kelawan penyampaian hujjai ba'dukum min ba'din timbang yang lain. Fa'ak dia mongko sebab mutus sapa ingsun lahu menangake sing alhan mau. Menangake alhan mau ala nahwima sesuai
ing atase sesuai barang asma'u kang krungu sapa ingsun minhu saking alhan mau. Lah aku bisa saja memutuskan wong sing dalile enak cetok memahami kuwi tak menangke, sing semrawut dalil tak kalahke. Padahal sing bener sing semrawut memene sajane. Lah kaya ngoten niku jare Nabi, karena aku manusia bisa begitu. Faman mongko ta sapane wong ku qadha itu lamun mutus sapa ingsun lahu memenangkan man bisain kelan sesuatu min haqqi akhihi sange hae sedulure man fala yakhudh mongko aja dipuk sapa man minhu sange haqqi akhihi sya'an ing suci. Nah aku mau mutuske menangke B misalnya, A kalah krono dalil-dalil yang dibuat di peradilan B kuat, tak menangke B. Senajan hakikatul amri aku yang benar, tapi A tidak mampu menyampaikan bukti-bukti dalil-dalilnya secara baik. Terus A tak kalahke, B tak menangke. Hei B yang saya menangkan, kamu tidak halal mengambil barang yang bukan hakmu senajan dimenangkan di pengadilan. Ojo nganti mbok pangan balekke. Kuwi neraka sing mbok pangan kuwi. Hanya karena berdasar kemenangan di pengadilan. Padahal hakimnya jeneng Nabi. Jeneng Nabi bukan karena hakimnya tidak adil, tapi jadi ketidakadilan hakiki itu bisa jadi bukan karena hakimnya tidak adil, senajan hakimnya adil kaya ngopo, tapi penyampaian hujahnya, dalil-dalilnya. Fa inna ma aqta'u monggo motong sapa ingsun lahu kanggo man qit'atan ing sak potong minan nari sang neraka geni neraka kuwi. Tak dipanganin mangan geni neraka mawa neraka. Bismillahirrahmanirrahim. Waqtalafu lan sulaya sapa ulama fi halli ismatin nikah ing dalem ngudari tali nikah au akdi ta akad nikah bizahiri kelawan hukum zahir alladhiya gunnu kang wis menduga sapa al hakim annahu saat meneh zahir iku hakun bener. Wale sahale ora ono apa zahir iku pihakin bener padahal ora bener. Idra yahillu krana ora dadi halal apa haramun barang haram. Wala yuharramu lan ora diharamake apa halalun barang halal. Bi zahiri hukmil hakimi kelan zahire hukume hakim. Duna ayakuna hal tanpa yen ono apa al-batinu kenyataane sing jeroane iku kadzalika kaya dene mengkono halal. Hal yahil apa dadi halal apa zalika mengkono lah. Zahir mau amla apa ta ora. Faqala mengendikan sapa jumhur. Al amwalu ta pira-pira bondo wal furuju lan pira-pira farji. Fi zalika indal masalah la yahillu haramun mau iku sawaun padha la yahillu ora dadi ora iso ngalalake apa hukmul hakim putusane hakim minha sang masalah amwalan furuj haraman ing barang haram wala yuharimu lan ora iso ngaramake apa hukmul hakim mau halalan ing barang halal wa dzalika utai mengkono lah la yahillu mau iku mislu ayyasyada sepadane yen to nekseni sapa syahidun satu saksi zuran ing kebohongan bimraatin ajnabiyah endel wanita lain annaha sak temne imra'a ajnabiyah ku zaujatun dadi bojo wedok li rajulin ajnabiyyin kanggo lanang liya lesat kang ora ana sapa imro'ah
lahu kanggo rajulin ajnabiku bi zaujatin istri. Faqala mengendikan sapa al jumhur la tahillu ora dadi halal sapa imro'ah lahu kanggo rajul. Wa in ahalla senajan ngalalake ha ing imro'ah sapa al hakim bizahiril hukmi kelan zahir hukum. Wa qala ngendikan ngono sapa Abu Hanifah wa jumhur ashabi tahillu dadi halal sapa imro'ah lahu kanggo rajul. Wa umdatul jumhur mongko te pedomane jumhur iku umumul hadisil mutaqaddim. Umume hadis sing wis dhisik. Wa syubhatul Hanafiyah utawi dalil lemah Hanafiyah iku annal hukma satune hukum bil li'ani kelawan li'an iku sabitun tetep bisyar'in dalam syarak. Wa qad ulima hal temen dikawuri apa anak hadal mutala'inain. Saat temene salah siji wong loro sing melakukan li'an suami istri iku salah satunya mesti ada yang bohong. Iku kadhibun bohong. Wal li'anu ta li'an iku yujibu majibake apa li'an al furqata ing perpisahan. Wa yuharrimu lan ngaramake apa li'an al mar'ata ing wong wadon ala zaujiya ing atase suamine mar'ah al mula'ini kang li'an melakukan li'an lah kanggo al mar'ah. Wa yuhillu lan ngalalake ngono li'an ha ing mar'ah li ghairihi kanggo liyane zaujiya. Fa in kana monggo lamun ana sapa zauj huwa ya zauj iku al-kadhibah sing bohong falam tu haram monggo ora diharamake sapa mar'ah ale ngatasé al-kadhib illa bi hukmil hakimi kecuali kelawan hukume hakim. Wa kadzalika lan hal kaduna ing kana wal kadhib ing kanat selamun ana sapa mar'ah hiya ya mar'ah iku al-kadhibata sing bohong li anna zinaha karena saat ini zinane mar'ah iku la yujibu ora majibake apa zinaha furqataha ing berpisah mar'ah ala qauli aktsaril fuqaha ing atase pendapate akeh fuqaha. Wal jumhur utai jumhur iku annal furqata saat ini perpisahan hauna dalam kene li'an iku innama waqa'at angin sini terjadi apa furqah ukubatan karena dadi hukuman lil ilmi karena wis dikawruhi bi anna ahadahuma lan saat temen salah sijine mutalainan wong loro sing berlian mau iku kadzibun bohong. Lagi pula ini hukum khas lah untuk li'an, jangan diumumkan. Jadi ya tetep wae ngono. Saya contohnya ngeten. Sampeyan harus ngerti. B itu pencuri. Dan B sebelumnya tidak punya barang itu. Tidak punya kambing dua itu. B itu jelas pencuri. Kamu tahu. Tapi B di pengadilan menang. A kalah. Ojo mbok tuku wedhus B, wong wedhus salongan mbok tuku. Meskipun B telah memenangkan di pengadilan. Itu jumhur. Al-babu salisu bab sing nomor 3 iku fima ing barang yakunu ana bi sebab ma apa al-qadha putusan. Wal qadha utai putusan iku yakunu ana apa qadha bi arba'in sebab ana papat. Bi syahadati kudu ana persaksian. Wal yamin wabil yamin ana sumpah. Wa binuku lan ana pengingkaran. Wabil ikrar lan anane pengakuan. Au mimma utawa sanging barang tarokaba tersusun apa ma min hadhihi sagi arba niku. Tapi ada babi mongko iku ing dalem kilabab arba'atu fusulun utawi ana patang pasal. Al faslul awwalu utawi pasal sing pertama iku fi syahadati ing dalem persaksian. Wa nazaru utawi ningali memperhatikan fi syuhudi ing dalem bersaksi iku fi salah satu asya ing dalem telung perkara fi sifat ing dalem sifate sesaksi. Wal jinsi lan jinise wal adadi jumlahe. Wa amma adadus sifatil mu'tabarah
mongko anapun te bilangane sifat-sifat yang diperhitungkan fi qabuli syahidi ing dalam ditampone seorang saksi bil jumlati kelawan secara global iku fahiya mongko tak sifatul mu'tabarah saksi supaya ditampa iku harus memiliki 5 sifat iku khamsatun nono 5 al adalatu ya kudu sifat adil jujur wal buluhu saksine kudu dewasa wal islamu lan islam wal hurriyatu lan merdeka wa nafyu tuhmah lan tidak ada dugaan apa jenenge mau tidak adil dan sebagainya. Wa hadhihi utai ikilah khamsah mau iku minha iku setengah sange hadhi muttafaqun alaiha utawi sifat sing disepakati ulama apa alaiha ing atase sifat. Wa minha lan iku setengah sange hadhi mukhtalafun biha utai sifat-sifat sing dipersengketakan nanti akan dibahas secara detail. Walhamdulillahirabbil alamin.